Aja mbok anggap aku ratu kang embyeh-embyeh. Aja mbok anggap aku kuwi satriya kang sepele, jerih mati wedi getih. Mboten kados makaten sinuwun. Kula menika sampun uninga kula menika ngertos paduka badhe majeng dados senopati perang. Mboten netepi darmaning satriya ning paduka menika kelangan kalian wontenipun Paman Pati Sengkuni. Kula mboten nglilakaken, kula mboten nglilakaken nuwun. Sampun tindak sinuwun, sampun tindak perang sinuwun. Ampun tindak sayang, sampun tindak. Mami menawi papa perang mamah kali sinten. Sampun tindak wonten ing peperangan, sampun tindak wonten ing peperangan. Menawi sampeyan badhe majeng perang tandane, sampeyan menika luwih tresna Sengkuni tinimbang Banowati. Esuk sore awan wengi bojone ora tau ditunggoni bebarengan nantang runtung karo Sengkuni. Sengkuni terus mungkin terus. Kula ngatos boten kebagian wekdal panjenengan. Bola-bali Sengkuni ora tau goleki Banowati. Sengkuni mati kaya arep melu mati dibelani kaya mangkono kuwi karepe napa sampean? Napa panjenengan menika mboten tresna kali kula? Napa tresna sampean namung kali Paman Pati Sengkuni senuwun? Menawi makaten kula badhe suntuk salira kemawon. Banowati.